Wayan asri katulung gagah mereka gambira lampaing prawira tampomo Paman Sengguni ingkang sampun medal ing Jawi kados pundi wa sing pirembakan Kang Putra Tirta Tinalang kula pun karta marma cumadong dawuh paman satriya pedhanyangan pun Aswatama nyadong dawuh paman iya kabeh kulup sata Kurawa dina sakmengko wa sing rembug aku lan gurumu Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang Panengah Pandhawa si Janaka supaya murungake sedyane anggone bakal duwe gawe mantu dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pregiwa kabeh iki dilakoni krana sinuwunan Angger Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra Nate Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara dina iki lagi gandrung kayung-yung karo kasulistyaning Warna putri Madukara si Pregiwa. Mula iki mau ana kasatriyan Madukara si Janaka wis sarujuk mbok menawa ponakanmu si Lesmana Mandrakumara dhaup karo si Pregiwa. Iki tegese dedhaupane si Gatotkaca lan Pregiwa sida wurung, Nger. Pirembukan ning Madukara durung rampung iki mau kedadak ana babak anglayani jujul Hanusuli. Tekane satriya Randu Gumbala bocah deglek si Antasena. Sajake Antasena ya wis ngerti yen tekaku lan Kakang Durna gawe horeg ngicuk-ngicuki kahanan. Lajeng kersanipun Paman Harya kadosa pundi? Bakune dina iki kowe kabeh kudu mangkat nyeblake klilit sapa wae sing ngalang-alangi dedhaupane Angger Lesmana Mandrakumara kelawan si Pregiwa. Maknanipun kados pundi Paman? Antasena dipateni. Mula rasa karo nden gawe Swatama metu njaba nata bendhe kaping pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodolake. Lho nggih. Paman Dados Dika ngestokaken dawuh Hamid Madal Pasilan aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Swatama. Kumrekang balalu mares rame